apa ayo? Ya berani. Iya ya terus neh aku pe, Bu. Salen klambi ki setangku neh cek resik. Duduk ngono lho, Dok. Ya pe turu rasane ki piye ngono lho. Terus ibu ning kamar mandi terus langsung terinspirasi njiko anduk, njiko salin jero, terus padus. Nganggo daster sing anu terus ki tak neng cek. Menurutku ya cek resik. Anggun nek gak apa-apa salin. Dok pengen adus ya guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten ini. Aku berkeramas pemirsa. Kongkon ibu. Iya. Ketoke kok rambutnya nganu kan biasa. Berminyak. Itu kan anggur besok mesti di kuramasi sore di kuramasi ronde digang. Pagi terus sore pendek. Isu enak gak popo, ambek dipijet-pijet ngene lho. Iya, Dek mong tak pijet-pijet tok. Terus nek pamane ape bilas ya ambek dingenek-ngenekno. Iya, Dek mang tak ngonokno ya. Iya, kulit kepalane kuwi ben rodok Ben gak gatel. Ben ambek dipijet-pijet ngene lho. Mak sakane ya, Mbak ya. Urung belanja. Ibu ndak ngomong lah, ha? Sok. Tak nguduk sego. Diara, petulan sama Diara. Kita mau bermain ke tempatnya Diara. Diara juga anak surga yang baik itu. Tapi koncoku ya, Bu. Iya, iya. Berteman. Oh iya, ya kanca berteman. Ya kanca ya berteman ya, Mbak. Iki sing kemarin kan Mbak nanti mau. Malam. Sesuk ki Oh, Sabtu. Kenapa? Pembukaan embung di ini loh. Ibu gak jupuk duit. Gak apa? Tinggal putar di Jakarta. Budalnya cek tanggal selawe ya. Tiketnya paling berapa ya, Dok? 250. PP 500, kok penyang mulai uang 1 juta ya pembahasannya. Karena aku tiketnya pirang suwi, aku gak tau numpak bis. Mandul. Kandul. Enaknya kandani kok, Sok. Kalah. Kinara wis tangi, Bu. Enggak. Benda wis enggak potingan. Bang, enak katanya. Postingan. Jadi sih, Dok. Iki yang kuat paling tak upload ya, gue jam biro. Aku boleh bahan liane ambek ditambah yopo ngono Dok. Oh, ngono. Apa kuwi Buk pangan? Buk pangan apa kuwi? Pangsit. Oh, alah dicek Mbak Indah. Dibagi Mbak Indah kan nggak ada gitu. Dibagi berdua Mbak Indah. Mbak Indah. Yang gawane Mas Dimas kemarin. Mas Dimas soko Mak Damis dari Mbak Ita. Mbak Ita Solo ya. Ada yang tanya, kenapa nggak naik kereta? Kemarin masih jelas sama aja, karena kalau dari naik kereta itu masih jauh. Jadi nanti naik bis nih pemirsa. Aku jadi yang dua saran Mbak kanggo Mak Jati tapi ngundang Mak Jati gak berkenan. Mak Jati kan ketoknya dari sini yang gue koyok Jadah, Jenang, Rengginang ngono yo. Kuatir mungkin kok naik numpak bis. Itu kan bis biasanya full lah bagasi. Aku dine ngundang kreceke opo ngundang rondo. Anak ada klambiku nak yo bek lah. Apa iku Intan sik tak cerita. Ada klambine mbok gowo dhewe apa-apa. Terus tapi yo nggak tahu ya seumpama ini seumpama punya ide nyewa Mas Wahyu kuwi engko piro kaya aku kan yo tetep mesti melu nyumbang ngono maksudnya melu ngalune ngono engko aja pulang pergi yo sakmono engko nyewa Mas Wahyu luwih enake ngene pemirsa nanti kalau di suatu ketika
pengen pipis atau pengen apa kan sewaya-waya iso medun gitu. Betul. Pipis kan ngono kae to. Maksudnya kan aku wis tau roh kan enek kamar mandine ning pojokan cilik kuwi kadang nek Iso nguyoh aku. maksudnya kan kadang wong kan ape dalam perjalanan ambek pipis kuwi kadang enek sing wedi ape ngadeg ning kamar ning toilet. Tapi yo piyene yo ngajak-ngajake naik bis ya kita hormati, Dituruti. dituruti ngono. Jadi aku majan ngene, "Sapa nek mak tukune tiket iki lho uange aku kan." Kok sik Mbak biasane kuwi Mas Dodi ape berangkat ning Jakarta kuwi bengine anu kuwi lagi golek gak apa-apa. Kuwatire kan ngene lho. Ini kan menjelang engko ndang rame apa piye ngono. Dadi kan mending seminggu sebelumnya atau 4 hari sebelumnya aku kan nek jauh hari sebelumnya tuku tiketnya kan engko awake dhewe iso jek apa ya sak tempat ngene tadi ya. Ya sebentar kan tak setting. Gak tak cus lho ya. Urung iki wis entuk 6 menit kok lho, iki gede meneh, Nduk. Urung tak wet kok. Nang duduk entan pe apa? Walah berarti ki mang ibu-ibu anu beklek kok kono mang. Wah ya. Engko dibaleni nang kau gak salah. Enggak usah. Dibaleni nang kau. Enggak usah dibaleni, Nduk, Ben. Ini kan hasil asli syutingane Intan. Masa apa toh, Nduk? Cek bingung ya wis nang ngeteh dulu, cus. Garing, Nduk. Alhamdulillah lah garing. Apa jenenge dasteran cek tong 12 tebus. Sing daster sik terus kebes wis gak apa-apa sabar. Rene toh tak syuting. Nih. Panggone Iya, ya digorono lah dinggo hanger sing kumbahan baru kok. Hari ini Intan mau dolan ke tempatnya temennya Diara di Cepu. Dulu pernah dolan Rene ya, Nduk ya. Ndekne ngomong ae. Gak boleh gitu. Yuk gak apa-apa lah, wes toh Intan gak boleh protes. Semua ciptaan Allah, nggih. Apapun itu, kita sebagai sesama manusia tidak boleh saling maido. Seumpama kaya Intan dipaido. Intan nih bocah senengane main umbah-umbah dolanan banyu wae. Kan yo gak atinem kan yo hirosi kan, padahal kuwi kan yo seneng, memang senenganmu banyu. Jadi kabeh kuwi Tan ana plus minuse ngono lho. Nah, iki madhepno rene Tan, klambine Ibu Tan. Nah, wih, yo didono tenanan toh. Iku kan ngarepe toh. Tak topane neh. Ya. Cekeli. Maran usah kok. Ya, mau ke tempatnya Diara Cepu. Nah, nanti bagaimanakah pertemuannya dengan temannya Intan? Kita saksikan setelah ini. Ya, Nduk ya. Muga-muga ora udan. Muga-muga nek pamane diparingi udan ya alhamdulillah. Iki kok sedih-sedih. Enggak. Duh, tapi kok tretik-tretik, Nduk? Enggak. Iya, Cah. Dengerin loh. Mak tretik. Ora iki panas. Alhamdulillah ya, Nduk ya, jadi paringi keselamatan. Intan mau ki nggak boleh nangis, nggak boleh nangis. Ini mau mencarikan jajan untuk temennya Intan. Tadi waktu naik kendaraan pelan-pelan ada ibu-ibu yang gawa kerombong lan dhuwure kuwi ditumpaki putrane. Ujug-ujuge ibuke nabrak kita kena sikile Intan. Mak bro, Intan nangis, wis gak usah nangis Tan. Intan minta mana wis ndang ngambil. Wis ndang gak usah nangis ah. Terus ibuke turun, "Ibu, maaf nggih, kula pikirane semrawut anake kula sing lanang sakniki nyuwun sunat, kula bingung ngajeng blonjo." Dadi anake sing ape sunat mau didokok ning dhuwur kerenjang ya Tan ya. Golekno jajan wis gak usah menangis. Ya, dicari no jajan temen Intan, dicari no jajan cemilan. Gak usah nangis, mana sikile sing ditabrak. Ibuke tadi juga sengaja wis. Cek sakit kok tak kayak anu, apa tak oleh sih lho nduk counter pen. Ini lho nduk golek jajan sini sebelah sini.
Jajannya sebelah ndi ya? Enak sih, penyedap rasa. Oh, ada sasa besar. Dang, tumbas jajan apa? Aku pengen Permen karet ndi? Ya ngambil satu. Kalau jajan-jajan dok ambil. Mana jajannya? Sini lah dok. Aku yo ngesakno kan. Kok ngene ibu emang ambek koyok wajah iki nangis. Kula mboten sengaja kan, kula mboten ngertos nek beto kerenjang. Dhuwure iki enek anake ya dok ya, anake dijak dinaikno kerenjang. Mak bro Kang. Pripun Bu? Kula pripun nggih pun jenengan ndang fokus ajeng ewah sunat aku ngono. Iya. Anje. Intan ini loh Tan, crispy Tan. Nah ini loh dok. Nih. Nih. Di sini jajannya sini. Terus ada ini. Mana Intan? Saya mbok suka, saya untuk senengannya itu loh aku tau. Ayo lagi sana. Ciki. Apa Intan? Kui? Oreo? Walah dok, gak sengaja dok ibu tadi. Ini loh ada ini loh. Tunggu sembuh ya. Iya. Tak, ibu yo mendoakan sembuh. Ngono loh. Saya ambil lagi apa jajannya di sebelah sini. Iki gula dok kene. Jajannya mbok sebelah sini ya. Iki lah. Iki apa dok iki dok? Ubi barbecue. Drop yo enak dok. Ini yo enak senengane Repa yo. Iki yo enak. Saya jajannya mau kita. Dalam dine tambahin di. Terserah Intan pengen mbok tambahin dine. Alhamdulillah. Saya Wes Intan ndi? Intan tadi ambil ini. Ini toh. enggak iki lho. Jajan panda toh. Wes ayo ke sana yuk. Nah ketemu ya Allah, kejablasan Bu. Ini Diara, Intan. Kasih no, Dek Diara. Intan. Terus lali ki. Ini. Bilang gimana? Kasih Billy. Sama-sama Dok. Iya. Ayo. Sayangku ya Allah, sih sebentar. Bentar. Ayo. Kangen. Mang udah YouTube kangen. Delok YouTube. YouTube kangen. Iya. Assalamualaikum. Niki Ibu. Dek Diara. Namanya siapa, Dok? Dek Sekar. Salim Intan. Dek Sekar. Salim Tan. Ya Allah. Pripun Bu pripun? Billy mau dipun. Bu Yuni. Ya Allah temanku iki. Onje. Ya, assalamualaikum. Onje. Ya Allah Ibu. Sini Tan. Intan duduk mana? Nggih. Mboten napa-napa Ibu. Ya Allah. Bu matur suwun nggih. Apa? Intan. Iya. Intan ngajak mriki jenengan izinke maksude. Bu ajeng dolan mriko ngoten deh. Ya pesen buah lho Bu. Nggih. Emang arep-arep terus. Nggih. Itu mau YouTube. Oh iya. Diara cuanti ya Iki ndak bandi Mas. Jaket kon gawekno teh. Bandi. Alah. Mas di rumah lah mboten usah repot-repot Ibu sampun jenengan kok. Ibu bakso apa bakso? Iya nanti baksone nanti.
Ini namanya Diara. Diara. Iya, dadah. Sampun Ibu. Wawa mripate lagi sakit, Dok. Mripate sakit. Ada Wawa, ada Mbak Repa, ada Bunda Dewi, ada Mbak Yi. Mbak Dewi lagi ngombi padi, panen pari. Sama Dek Sekar. Ngombi pari. Nah, panen. Apa, Dok? Iya, temen pensiunane Mbah Yi. Tapi rumahnya sini. Iya. Niki ndereke napa, Bu? Nglebok Dek dusun napa? Balon mriki. Nimbung jamang video nih. Nimbung cah kemang. Iya. Kemarin ning Mbung, Mbah Yi juga ke Mbung kok. Kemarin Mbah Puji yo. Assalamualaikum. Dah duduk. Ya duduk. Sik, tak ambilno tripod ya biar Ibu. Iya. Mau di konten pemirsa. Ya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Senengnya ketemu Intan. Dalam. Nggih. Tak cukup tripod. Ya senenge ra kaprah ya. Iya, saya tak juga nganu, Dok. Kuncine tak gowo. Tripod. Kon. Dalam, Dok, dalam. Nah, tak ngobrol-ngobrol dulu nggih. Lah dalemnya asri apik ya. Apik. Rapi. Baik nggih gawe YouTube kan, Baik. Iya. Diara, Maya, Febrianti, Sekar, Ayu, Kecaton. Nanti namanya. Ya sudah nyampe tempatnya. Ini loh, Oh, itu berapa dari tekan kono jablas iku mau. Berarti ning ngarepe hotel. Ngeten lho, Bu. Kula wae kan teng baksone jenengan. Iya. Mangke kali mamae Diara. Mainan. Monggo Bu niku lho wonten jalan, niku lampu-lampu niku mungkin jenengan mriko. Lah niku truk-truk ageng-ageng kula mboten wonten nyabrak. Gak mendek sih. Mboten wonten, Bu. Trauma, Bu. Kula kan numpak alun-alun, Bu. Dikit-dikit enten tiyang buka panjang niki wau. Intan Ajeng blonjo, ajeng sunatan. Intan ditowempong kalih krenjange niku mak bruwak niki nuwang. Ibu ini. Nggih. Masya Allah. Bu Indi. Lho tekan di pas di. Ngajenge makom Andi. pas. Andi. Kula kan alun-alun nek numpak. Lah niku ibuke niku ngeten, ngapunten nggih kula niku pikirane bingung, anake kula niki ditumpake teng krenjang. Niki nyuwun sunat, kula ajeng blonjo, Bu. Kula bingung terus pripun Bu jenengan? Jenengan nyuwun tukar tambah, ngatok bingung. Mboten kula mboten nyuwun napa-napa. Sing penting enten nggih mboten pripun-pripun, jenengan nek niki ajeng blonjo ajeng nyuwun sunat. Sing fokus tiyang ledok. Kula tiyang ledok, Bu, matos bingung wedi niku lho terus dikerubung tiyang kathah nek. Terus nggih kalih rencane kula napa wae. Mboten napa-napa Bu, jenengan ndang fokus ndang blonjo. Kula bingung Bu betok renjang, biasane kula mboten betok renjang. Lah niku betok renjang. Anake dijak diunggahke teng ndon renjang. Lah Intan niki ketempong niki tuwung ngoten niki. Masih sakitnya nanti tak kasih anukan terpin. Tak ceblok yo. Mboten intane wong kula alun-alun ndek Bu. Mbak niku sing kados monting ngoten. Pun jenengan anu napa dikenake riyen. Saking wae. Lah bos rati sampe pin piye ta? Napa Bu? Sakren. Oh sing tetes niku napa? Kula gadah nek niku. Sing sakren 12 kok. Sakren. Heeh. Kula sing tetes nggih wonten. Dhisik ta keluarga. Oh nggih. Jadi gak apa-apa gitu pemirsa. Ini mau sakit yuk. Sakit. Iki apa gua sembuh. Iya. Kita di mana kerjanya ini? Kita tahu, kamu besok. Iya. Kita tahu. Kita tahu. Namanya siapa di sekarang? Oh, niki Bu.
Loh. Pus namanya Lala. Intan dulu Oh, sing dhisik malah gede. pernah punya namanya Bambang. Bambang di sama Jojo. di Bambang. Lah, yang laki-laki kok Mati. Sing lanang gede buru. Beda ditabrak. Mati. Bambang mati. Nangis. Bambang mati. Mati. Bambang. Alah, Bambang mati. Tanah Bambang kan mati ya. Dia tangisan lho. Iya, tak oleh sih ayo. Ayo. Iku gini apa ibu? Punyanya Mbah Puji. Si penak. Save in Ukraine. Penak langsung dipenyet. Iya. Langsung dipenyet lah. Piye nek kamar apa nek mriki? Oke, sekedap dikit tak. Ini di Mam yang mana? Yang mana? Dari Mam Adik dikasih dong. Adik. Oh ini Adik. Ini Adik. Iya. Kamu tidak nyapa yang mana? Aku ingin Tak bilang kan ya. Walah pulang di ngesak mendredeg. Iya saya sebentar. Minum teh saya mendredegnya hilang. Disreti penak. Iya. Tandinge nek wong ra iso mlaku disreti kuwi langsung mlaku, Bu. Nggih, Bu. Iki tiyang Siti Mulya kan sing Ya, jalan anget-anget dong. sing estri. Iki juga Lala. Ayo Lala, yo. Ayo, Lala. Ayo Lala. Cantik. Iya nanti. Lala enggak boleh Tapi nangis. pulang mau minta ibu beli. Mau beli mau. Iya nanti tak beli. Mbak Ilan. Jadi mau kan. Iya. Nanti aja. Oh, nanti tak. Kita kan. Nah, ini tak. Iya. Kita. Minum lagi ben atine ben tenang. Itu Pak. Hidup kita kan. Oh, langsung ketempong ngono. Oh, ini tuh. Nah, Aku nggih. boleh sama pulang. Ayo ya ke sana, ke sini loh, di sini loh ndak Di kamar kelihatan. kono apa ning Mboten teng mriki mawon iku tak patenane. Nanti dilanjut lagi deh. Ya, nanti dilanjut lagi. Habis ini dilanjut lagi. Iya. Ono sih Mbak Intan tak oleh sanese. Wes semuanya lagi sekarang. Wes pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya.